Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Asr ayat 1 ngantos ayat 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wal 'ashr, demi waktu. Innal insana lafi khusr. Sak temene manungsa iku ing dalem kerugen. Illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati. Kajaba wong kang iman lan nindakake kabecikan. Wa tawasau bil haqqi, sarta ling wineling kanggo kebenaran. Wa tawasau bis sabr, sarta ling wineling kanggo kesabaran. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.